wedine Bagonge ora ati arek sasawa. Yen ora wani harus diaki sing tak wedeni apamu. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dereng metu njaba tutut Raden Saki.